It's
Jan utli halus li nah sialan plewe. Wis mau Pak Lurah wis ngendika aman. Ya mau Pak Lurah ngendika wis dijogo karo Pak Hansip pokoknya parkiran aman terkendali. Yes pindah malih kagem para pamirsa kagem para bakul-bakul lan ugi kagem para youtubernya Purworejo bilih mangke dalu Turangga Sakti Mataram dilanjut nggih. Monggo kagem bakul-bakul sami kulaan melih sing sampun telas. Kayane wis nyekel. Dilanjut engko bengi meneh. Nek kurang marem sesuk ya nanggap dhewe.